Nggih. Salungan ya, Mas. Ayo ayo. Ngagem ali-aliku pamriye aja lali marang aku nanging kula boten melu besuke bersama lamun amrani selama emane amung tansah damel suara niki kembangé kencana pamriye tansah mangkiya yen nganti ilang mripate jarene mamayu yen nganti dinggo wong suci besuke wis mangsapu Pak mriki. kepenak ya, Mas. Majeng mriki anggenipun beksa. J. Oh, J. Untuk salam kali Pak Koramil menika J. Matur sembah nuwun. Oh, J. Oh, J. Nggih, Mas. Lajeng kiriyen nggih, Mas. Matur sembah nuwun menika dari Koramil Kecamatan Mirit nggih. Yo. Pilihanku pribadi pangriye Sulistya ingkang warni yen takon isi atiku besuke ngersanono alun-alun Ayo yo. Adilara Go Geraha audio matur nuwun. sak dose Iya iya Pak. Iya iya. ngagemo ali-aliku pamriye aja lali marang aku nanging kula boten melu bisuke bersama lelaku lamun apani selaka emane omong tansah tua ayo Mas Ayo ayo. kembangé kencana yen nganti dinggo wong sese besuke wis mangsapu sembrono aku Mas Dalem sembrono nggih niki jane ya mboten sembrono. lah pripun Ya karena nek ngendikane para sepuh menika ya saking gupuh. nggih Oh nggih,
Dadi gupuh ya lungguh menika ya suguh. Nggih, menika wonten Pak Lurah. Nggih. Mirip wonten Bapak Soeharto. Oh, Bapak Soeharto nggih. Matur sembah nuwun. Mun tepang dereng jenengan. Tepangan riyin. Jelas no. Jelas lah iki tepangan riyin. Jelas dereng. Pak Lurah. Kula watono Pak Lurah. Pak Lurah. Sik kok yo sok kenal sok dekan Pak Lurah sing pundi? Niki. Pak Harto. Halo wong mau salaman ngono Pak Lurah. Ya maksudnya bar salaman karo terus mari ngene. Oh iya. Nek jenengan pirsa kali Bupati Wonosobo Pak Afif, pirsa? Nggih, niki masyarakate. Lho tak kira bupatine. Loh, Bupati. Nggih tepang kali Pak Harto, kali Pak Lurah. Kalau rumen nek Pak Harto sing menika presiden, Nggih. presiden menika Pak Lurah nggih. Nggih, nek Pak Harto sik menika. Oh, sing menika Pak Harto. Lho jare tepang. Oh, tepang ya bene bae lah. Lah iya, Pak Harto saking pundi ngoten. Lah jare wau Saking menika niku asline kan tesih sedulur kali kacaplek. sih sedulur karo sampean. Kok beda karo beda Kanca piye? dolan, Mbok. Ora dolan apa? Apa aja? Kanca ngarit bareng apa? Nang sawah bareng. Ya lho, kumise. Mbok dibersani kumise. Iya kepriwe pada. Ya, mereka bagus kalau kayak pagar kecamatan. Tunggal kolet CC. Enzi. Sekil. Oh, ngaten. Ayo. Lajeng keriyen nggih, Nggih. Mas. Pilihanku pribadi pamrih kang warni yen akan isi atiku bisike yen sanono wis anjene tansah dielinge wis anjene padha nindakake adan wis tumetang ayahe sembayang netepi wajib dawuhe pangeran sholat dadi candake agama limang waktu kudu tansah dicoba ngerti istiqomah sing domainah luwih sampurna yen berjamaah Subuh duhur lan asar. salat saya tingadoke tindak mungkar Maghrib isya jangkepe. rayotan ditinggal salat sunate aja sembrono iku perintah agama eling ana ning donya masadela sabelang tawarga asra sing kuwasa yen kepareng esuk munggah swarga Sagung para rawuh kakung saha putri kang dat kinurmatan amargi sampun tabuh kaliwelas